L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi cuma nengake res platform New Nikeri ona dina setu tanggal 23 April sing wis kepungkur ona ing komisariat New Nikeri. Kanggo iku ana persetujuan antarane sing tanggung jawab kanggo proses produksi padi kaya dene pacalang papan produk padi. Stakeholders, sektor padi iku saiki tanggung jawabmu kudu bisa marakake nyambut gawe bebarengan karo gotong royong manfaat kanggo stakeholders kabeh karo tujuane produksi luwe apik luwe gedhe kuantitatif lan kualitatif tumeka ekspor volume iku anggone Bapak Presiden Santokhi matur. Ono dina cemua tanggal 22 April ono kantor Inter-Americanse Ontwikkeling Bank IDB wis ono perjanjian utangan tapak tangani sing wis dipersetujoni antarane Menteri Ahaiba Sing Songko Financing and Planning lan Presiden Mauritius Claver Charoni atas nami IDB. Utangan Makroekonomis Emergency Program to Protect Economic and Social Development PAP Trans Ongko Sepisam marang sokongan anggarane kiro-kiro dolar Amerika sekejuto songko IDB iki kanggo bantu ngleksanani IMF programa. Minongko pemerintah percayaan public-private partnership, sampeyan ninda ake pakaian, lan kita ninda ake pakaian kita, iku Bapak Presiden Santokhi anggone matur, nalikane ngrawuhi ono kilingan padi, songko Narfin NV ono dina Minggu tanggal 24 April sing wis kepungkur. Bapak Presiden janji kanggo bantu marang para perusahaan, kanggo banung ake bongso kanti sukses. Pemerintah bakal nyamin gawe kahanan supaya perusahaan-perusahaan bisa ngrembaka iku Bapak Presiden anggone matur. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu komunikasi din Suriname.